cek Mbah tambahi. Mbah niku Mbah yang paling. Nah. Salim no, salim se dan. Aja mudhun. Jaluk Kabeh manten. no. Manten. Nah. Iya kowe. Nah, Salim se karo salim. Aja bar nomor duwe langsung ber ngono. Cek kurang siji. Besan. Nah. Aja ngalih pokoke nyuruh dinehi nang kono ae. Ben syukur. Masa ora tudung karo cah cilik. Salahno nanggone wong digawe ora nggawa dhuwit. Lha piye? Lho diwene le, diwene.